Oke. Bisa ora, Bro, ha? Oh, bisa ora? Oke. Oh. Ya. Oke, dene kok kembret cek ae. He? Oke, dene kok kembret. Oh, ya wis, ha. Sik, pasen sik ngene obat piye? Ngomong sik. Bet, iki obat. Ha. Pandangi dhewe lho, Bet. Ya wis. Proses kolaborasi masih berjalan. Piye, Bro? Suara, Bro? Oh. Heh. Iki yo sok ben sendi motor petakilan masang starter. Piye, Bro? Piye? Iso. Iso ya? Lancar? Lancar. Oke, iki sesuk nek nggih atrater ya. Heeh. Besok nggih atrater iki. Saiki kolaborasi berjuang menyepot nosel. menyepot ya jenenge. Bahasane menyepot. Iki tak patene iki radione iki makane hak cipta iki yo. Perjuangan lan peh kaya ngene iki lho. Akhirnya macet sampai kaya ngene ya, neyeng. Iki kudu diresi sik. Terus masange kudu disetempet dadi ben licin. Enggak neyeng neh. Iki diampak ora? Piye rasane gobes ora, Bro, ya? Heh. Sumuk piye, Bro? Sumuk. Penak ora? Sip, penak lambung iki. Ini sudah selesai, tinggal kita start kuwi, sweet uli kuwi. Pasangan sweet uli kuwi. Kuwi lho enak gendolan iki lho. Enak kabeng lewer ya rasane enak cem-cepan to kuwi. Ngeser lho. Ro ta? Sani starter lho. Ngeser. Bendolan ngeser. Ku lho. Nah, kuwi wis wetuli wi. Iya. Karek ngecepne tok wi. Nah. Wis oke. Wis alat-alatnya dhuwur dokno. Ketak starter. Terus sentrono anu. Ngesor enak bocor apa ora bocor uli enak bocor uli ndang ngomongo ya kita mulai start. Bismillahirrahmanirrahim, panel uli sudah nyala. Bismillahirrahmanirrahim, start. Kocok-kocokan solare, karo dikocok-kocok panggan. Kena lati solare. Atos. Kocok terus. Mesin sudah hidup, suaranya empuk, halus, seperti mesin baru. Ini lo kacang lagi, keren. Mantap, kolaborasi berhasil.